Yeah.
caos uningo dumateng pangombyong ing sirbagya temanten kakung karana wus nyondungkap badhe lumat dening tata cara pahargyan ingkang kemarang minengku saking panjenengan Bapak Sugidi dalah Ibu mila pangombyong ing temanten kakung tumuli kasuwun daya-daya manjing mungging sasana suka wonten ing enjang dungkap siang kalenggahan mugi dhasakan kawuningan. Winang sulan karono wus nyohan dungkap badhe lumat dening tata cara pahargyan persajaning para minengku saking keluarga panjenengan Bapak Sugidi Ibu Suparmi mila dumateng pangombyong ing temanten jalu kasuwun tumuli daya-daya manjing sasana suka ingkang mangka kinarya angestreni hanjenengi suku paring pandungo pamuji lekas wekas ya tumapak ing tata cara wisudan dapnyo Sri Kapahargya temanten sarimbit mugi ndadosaken kawuningan manjing ing sasana suku para kadang sterna pangombyong ing sinebagya temanten kakung kabiwada lancaran kebo giru kinarya ambiwada badhe kepareng panjenengan para pangombyong ing sinebagya temanten jalu manjing ing sasana suku ing pramila sumangga.